Wah iku sing iku lemu iya. Wah iku. Soting. Gelem. Mateng apa ora iki? Nek tongkol mesti mateng apa. Oh. Oh iya. Gelem iku ketok rada amis-amis ya gelem iku. Wis arep mau. Eh ngumpul kono siji ne. Oh, di soting malah ra ngumpul siji ning kono. Oh, ora tak. Delok iya itu bos. Wah, makan tongkol ya. Wah, coba berantem. Rukun. Wosh, kabur. Sini turun kan. Oh, udah kenyang nih yang satu. Oh ya itu gabung nah, ya. Ngarep itu bos. Mas kenyang ya. Kenyang. Eh, hey, mata sini. Nih, itu lah. Bos? Nah, kenyang, bos. Guys, ya. Terima kasih guys, selamat pagi, siang, sore, malam. Subscribe, like, dan komen. Amin.